Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadzaruhu fi sumbulihi illa qalilam mimma ta'kulun. Fadzaru mongko padha apa niki jenenge? Ngujo. Fadzaru mongko padha ngujo sapa dheweke kabeh hu ing sawahe fi sumbulihi ing dalem tetukulane sawahe. Ila qalilan kejaba sethithik mimma saking barang tak kuluna kang padha mangan sapa sira kabeh. Ae tegese illa ulama kejaba saben-saben barang aratum kang ngarepake sapa sira kabeh aklahu ing mangane mah. Fadusu mongko padha apa wingi ya? Paceklek wong. Nek bahasane awake dhewe kapiran. Ini bahasane kita. Fitil kasinina ing dalem mangkono-mangkono taun. Wa hadza utawi iki ku takwilu sabngi, takwilane 7 asamani kang garing utawa kang kuru, wasabngi lan 7 al khadori kang ijo. Nenggon masalah pari garing kuru iso ngiles-iles pari sing ijo royo-royo, kuwi takwilane
kowe akhirnya do ngujo sawahmu karena 7 tahun ditanduri ra panen, kepara malah mingkur losoh entek pangan ama, akhirnya sawah-sawah, kebon-kebon kuwi do tok uja, upamane iso mangan ya mingkur sethithik sesuai karo apa sing iso dipangan saka sawah niku. Akhire do kapiran sak suwene 7 tahun. Lah kuwi tafsirane pari garing kuru ngiles-iles pari sing lemu ijo. Sumayakti tumuli tumeka mimba dizalika saking badane mangkono-mangkono. Ae tegese mimba disapngi saking sak badane 7 apane asinina taune. Tumeka apa al mahsobatu mahsobah utawa apa sapngun 7 sidadun kang rekoso. Ae tegese sapngun sinina 7 tahun, tumeka 7 tahun. Kohtotan khale paceklik utawa kae model kurang pangan dalam keadaan 7 tahun kecingkrangan paceklik. So'abun turekoso payah so'ab ngalanasi ing atase para menungsa. Wa hadza utawi iki iku takwilu sapni takwilane 7 al-ngijafu kang istilahnya kuru-kuru wasapni lan 7 al-yabisatu kang garing-garing. Ana sapi kuru 7, ana pari garing 7. Lah iki tafsirane sing kuru ro garing kuwi engko 7 taun kowe bakal padha paceklik, kowe bakal padha rekoso kangelan. Urip sak suwene 7 taun iku. Iki takwilane impen dijawab Roman Nabi Yusuf ngono kuwi. Yakuluna hale padha mangan sapa para menungsa mak ing barang kodamtum kang padha duwe turahan sapa sira kabeh lahuna keduwe pira-pira sawah mbuh saka kebon. Sak kecekele. Le mangan terus sak kecekele. Ngantek bungkin tek ting. Wes ora nompring tukul. Bung sikat. Wetsoi walah pridis. Wetsoi pridis. Ngantek sing rada tuwa wae dalap. Dadi kenyoh-kenyoh alot kae. Wetso. Wet linjo wetso. Godhonge sedlo pridis kae. Kebon-kebon iki biasane akeh bayem ya wis entek ting sak gagang-gagang. Bayem riwe dialap kok. Ngantek do mangap-mangap kecocok rine ku. Saking dene le urip jan 7 taun lho ora sedhela jenengan iso mbayangke rekoso si abun payah. Paceklik
Kabiran uripe 7 tahun. Nah iki paceklik tenan rekoso tenan kok ya. Nah awake dhewe tak ora patek rekoso ning ngaku rekoso. Nah mula mbok aja nek kok 7 tahun. Puluhan tahun kowe pangga lemu wae kok ya. Lah nek awake dhewe ngaku kok ya nek niku ki sakjane ra payah ra rekoso ning ming jenengan ngaku payah ngaku rekoso. Padahal rekasane nggon dimangan karek mangan wis dimasake. Golek ra melu golek wong sing wedok wis gedabikan golek. Arep piye weh? Ngono kok muni rekoso payah. Ngawake we mrusuh kok ngono kok rekoso. Nah ana rekasane ra ana payahe kok. Etel. Mula turu sak nggon-nggon iso. Ora ana wong payah kok turu sak nggon-nggon iso. Ketoke mung wong gablek nek kuwi. Turu sak nggon-nggon iso. Nang sak nggon-nggon sing nganteken kebangetan tenan sih. Wis ngono kok payah. Kita itu dadi umat Kanjeng Nabi wis dimulyake. Bahkan apa-apa dadi rezeki, apa-apa dadi rezeki. Bahkan kanugrahane Gusti Allah oleh mulyake umat Kanjeng Nabi kuwi engko ngantek berbagai macam keelekan, berbagai macam dosa wis siksane ditunda. Minimal le ngulungke siksa sesuk nek wis mlebu nang kubur. Minimal nang donya ora, nek nang donya ana bentuk pasiksan sing tumrape jenengan le muni kuwi siksa, kae dudu siksa, mentoke ming pepeling. Bahasa Indonesiane peringatan. Kudu peringatan 17 Agustus. Ini peringatan go kita-kita. Kudu siksa kuwi iki. Nek cara wong sing do le nyambut gawe ngawur, hasilnya haram terus dipangan, akhirnya awake lara. Ya akhirnya awake lara bukan siksa. Ning pepeling lho. Wong bahasane kowe iki lakumu wingi kleru saiki dilengke. Nek selama isih nang donya sadar dilengke ngono kuwi kok gelem rubah, insyaallah ya engko dadi apik. Ayo le golek rezeki ngawur terus dipangan, akhirnya ning awak dadi penyakit. Lah terus jenengan sadar, saka sadare niku akhirnya jenengan niku cara kasarane gawe semacam fidah. Nek nang Mekah munggah haji umroh kae jenenge fidaun. Fidaun niku tebusan. Tak tebuse. Lehku salah, lehku ngawur. Golek rezeki ngawur saiki ngantek mangan awakku dhewe awakku nganti lara tak tebuse. Iso didandani. Nek nang donya ngeten niku nek wis mlebu nang kubur wis mlebu nang nggon ranah siksa, aku mbok ditawar-tawar ngantek kaya ngapa ora iso. Nek saniki meksa misalkan le nebus kaya jenengan iki terus nganggo nyantuni bocah-bocah yatim ya iso. Tak tebuse nggo nyantuni. Terus engko nek ra nyantuni ya infak nang kono nang kene ya iso. Utawa ya raketan seminggu pisan ngono nek esuk kae iki nyodakoi wong do ngaji kae ya apik banget kae ya. Niku sak wujud-wujud lah. Wes roti auka ya kena. Lho ora ngrungokke. Nek diterangke tebusan wis. Mah ana sing jenengan aukah 2000 ciping 500 bangkrut. Jenenge wis nebus dhe. Wingi gek golek haram. Gletak-gletek gedhi-gedhi kae ora wedi kok.
oleh haram gletek gedhi ae guyu. Urak gletek gedhi kae guyu. Hambasan saiki gering. Malah mingkur ora mikir piye-piye ming kanca-kanca ming sambati. Njak wis wancine urung sakjane iki urung wancine kok wancine. Wancine piye wong isih iso didandani tebusen kok ndak kebablasen. Wis nang donya awake lara engko nek ngantek mati tanggung jawabe abot. Ning nek bayar fidak utawa nebus kesalahan rak ya mending to ana rukhsah, ana kemurahan lan ana keringanan. Nganggo dalil garis besar nika nganggo dalil universal nek ayate innal hasanati yuzhibna sayyi'ah. Sak temene kebagusan-kebagusan kuwi iso mbusak keelekan iki kan Quran sing sifate berlaku untuk umum, mula lafate kebagusan. Kebagusan iki werna-werna. Iso mbusak keelekan. Yuzhibnas sayyi'ah. Nek cara seruan wingi rak padha karo nek ayat kuwi lho. Ayat kuwi rak padha karo semacam solusi jalan keluar saka awake dhewe le urip ngawur. Isih dikukuhke nganggo seruan, nganggo kata perintah lewat hadise Kanjeng Nabi. Tututono elekmu nganggo apik. Iki kata perintah. Tututono elekmu nganggo apik, monggo apikmu kuwi engko bakal mbusak elekmu lho. Cetha padha to karo Quran hadise sinkron. Kula seneng nglakoni apik-apik nek le nyambut gawe golek bondo kok haram-haram ya saiki seneng cucul bondo dadi ana hubungan. Engko gek-gek le nyambut gawe hasile haram-haram le nututi apik kok nganggo salat duha. Ya ora sinkron kok ya. Kuwi men ketemu cetil amping-amping duha kuwi jenenge. Oh wingi le golek bondo ngawur ya saiki le cucul bondo kendel ngono. Ana sinkrone. Wingi nggunakake awak kur nggo hura-hura keset ya saiki nggo duha ngono. Utawa saiki nggo poso utawa saiki awak dicake nggo nglakoni sing apik-apik bab wingi nalika sehat rada nom awak iki kur nggo hura-huru nggo hura-hura nggo seneng-seneng. Saiki Mbah Santuwa rada jegrak-jegrik. Ya Mbah Santuwa iki jegrak-jegrik anggere mlaku mundhak nang nggon unggah-unggahan munggah luwe nggo mancik ning dengkul sengkring. Ya sengkring. Lah iki dienggo nebus le wingi ngawur-ngawur kuwi wis ana jalure. Nek garis besar ya rusake awak ditebus nganggo awak jak nglakoni apik. Nek wingi le golek bondo ngawur ya saiki cucul bondo sing ya paling tidak sing mengarah nang nggon sipate ibadah, mbuh sedekah, mbuh infak, mbuh wewe wis pokoke sing apik-apik. Engko prakteke werna-werna, ana sing sedekah, ana sing santunan, ana sing mbayari jajan. Werna-werna to nek kaitan karo bondo, nek awak ya iso poso, iso zikir, iso ngaji nek awak niku sing sipate nganggo awak. Nggo nebus kesalahan karo keelekan karo apa jenenge kengawuran. Kengawuran iki saka kata dasar ngawur kuwi. Wis wingi elek ngawur, wah saiki tak hati-hatine. Wingi lah ku golek bondo ya nekat, gek cetil saiki tak tebuse. Aku ndek bondo pira ta pira arep lomo. Rasah kudu tumpuk-tumpuk ngomah. Wis nek kudu duwe iki wis waton ning dompet ana 150 kuwi wis tenang.
150.000 wis tenang tipis kae. Hati dompete tipis ya 150.000. Ngono wae dikeki rantai gek yo sak nyolong ki sapa. Mung dompet tipis iki rantai sing arep nyaut sapa. Lah wong kari masjid wae sing nemu balekke kok. Kari masjid, kari kamar mandi masjid iki sing nemu wae balekke. Sebab ya kuwi mau ming 150 wae ketoke sing 50 suwek titik kae. Kok le dirantai. Makanya kita ini nek duwe aja kok mung ditumpuk-tumpuk. Ning yo dienggo nebus kesalahan-kesalahan, dienggo nebus dosa utawa dienggo nebus kelakuan-kelakuan nekat sing wingi-wingi biyen-biyen tau dilakoni. Ben ana keringanan. Nganggo dalil sing kula aturke kuwi aku pokoke arep nututi elek nganggo apik. Aku arep seneng nglakoni apik. Niate arep tak nggo busak keelekan sing wingi biyen tau tak lakoni. Istimewa nek jenengan dipaham ngaten iki. Mula ora ana bahasa wegah karo awel. Awak ora wegah dibondo ora awel. Enting kae wong ngengeh ki ra perlu kae 150-an ngono wis. Lah gek mangkat ngaji esuk dhewe sangune wis 3,5 juta. Iki gak arep ngopo. Ngaji esuk kok nggo 3,5 juta. Kowe gaya timen. Nek le ngaji wingi wae panitia ketoke tombok. Sangune 3,5 juta ngono ya dadak sambat. Ujan sangu 3,5 juta jejer kancane tekan-tekane takon, "Nggo udut ora kowe?" Wah. Iki model ketemu wong gemi ngene wis angele pol. Ning kebablasan gemine ngono kuwi. Wong dompete wis 3,5 juta kok takon udut. Dek sing ditakoni ora sangu ya ming ana ning ya ming tenor. Ora apa-apa. Lah ya. Yes. Mbok yo ayo kelingono urip ki ora ning alam donya tok, ping pindhone kelingono nek saiki iki wis mulai gering-geringen. Wis yakin urip ora bakal ning donya tok, ping pindhone kepangan umur jebul saiki wis mulai gering-geringen. Nek kurang bukti engko nek mulih ngilo. Ngilo ora mulai rada kempot, rada kisut, rada kuru. Kayak ya wis ra lincah. Saiki iki undal-undul do ora krasa di masalah iki. Njethok wis undal-undul kok ora krasa. Delok engko medun saka aula iki rak cekelan. Wong le tenguk nang wetan kok ya mlaku ngulon. Lah kok ngulon, lah cagake ten rika. Wah, iki kok kepiye? Angkara ngidul wedel kok ngulon. Kul nginceng cagak. Wes parah. Ya, sekarang urip ya semingkur ngono kuwi nek paham tenan. Semakin kepangan umur mesti semakin mempeng tanggang nggo nebus keelekan sing biyen-biyen tau dilakoni ditebus pokoke ndak selak-selak wong urip kaya ngene ora ndek bondo ya nebus nganggo tenaga awak duwe bondo sekalian bandane ora dioweli utawa ora sandadak gawe kita cetil eman-eman tebus wanding kae entek nek sesuk isih urip rak karo Allah dijogi ming ngono. Nyatane jenengan ki entek ya terus engko pemburine duwe meneh. Entek ya duwe meneh ngono kok ya ora dong. Kok ya isih eman-eman.
Iki le ngoroki tenanan lho iki le nggon masalah bondo jajal. Engko tekane sesuk cucul apa ora jajal iki. Nek dikoroki tenanan kok ya panggah. Ya mung kesel omong nek carane ngene iki. Tur ya sak karepe, maksude sak karepe jenengan kuwi arep ngelola uripe piye wong jangka mati ijen tanggung jawab ijen ora sah iso utawa ya ora bakal iso geret-geret liyane tanggungan dhewe. Ya ora iso geret kancane ngaji ya wen. Ben sesuk nek mati kowe tak primpeni ora ana. Primpeni kok cah cilik. Muni kok nek mati tak primpeni, primpen ana. Primpeni piye? Tak gawa-gawa tak geret-geret kowe ora iso kok ya. Kuwi ra mingkur dramane wong sing bingung iki kok ngeten iki. Mula angger celengane sing apik udih kaya jedule celengan ki saka awake le mempeng ra wegahan, saka bondone le lomo ora cethilan, insyaallah elek iki ketutup. Wis sing berlaku iki ngono kuwi ora usah dadak mikir sing angil-angil, ora usah dadak mikir sing jeru-jeru. Ora usah dadak nganggo, alah nek kur ngono kuwi ya percuma, alah nek kur ngono kuwi ya ora ana gunane, kabeh guna. Ora ana basa percuma, kabeh guna apik, guna elek kena nggo laporan. Nah ra saben-saben wong iki kandhani malaikat raqib ngatid, niku nuduhke nek kabeh guna niku. Saben-saben kita niku ora duwe raqib karo ngatid. Makane angger apik niku dokai ngono ora engko raqib akeh. Tulisane ngatid titik. Lah iki kok dienggo nablek sing elek-elek kuwi tableki nganggo sing apik-apik. Ora mung tableki nggo swara. Nableki kok ora nggo swara. Ora main nek karo ngono kuwi. Karo meneh wong swara ora tek payu kok nenggal. Swara ora tek payu. Gembar-gembor wis sing wedok nesuwe kok. Mulai gaya. Nableki ya nganggo sing apik. Ndedit tanjake akhirat maksude. Ndedit tanjake akhirat, kayak sing wedok. Nyabu gitu, dies langsung 500. Di sing ibu-ibu do takon dulu. Sinten kuwi, Pak? Mbuh. Enggak le diel 500 sinten kuwi, Pak? Mbuh. Kene kuwi ya do meneng wae njak sitok-sitok wae. Krungu nek nggon keterangan iki pendak dina krungu. Paling gede-gedene ganjarane duwite wong lanang kuwi duwite wong lanang sing diwenehke bojo wadon ngono kuwi iki krungu. Paham ning nyatane ndi? Wong joming ra praktek. Loh, kita mesti do. Iya dong. Ning sing kakekke iki apa ngono itu to. Angel iki bulet wae kok iki rembugan. Wis ora sida ngibadah model ngono kuwi kok ya. Ya Allah. Wis sakarepmu neraka ya tanggung dhewe lah angel iki kok. Dikai solusi-solusi ibadah gamping-gamping bulet. Mula nggo to wong urip iki tambah dina saya tuwa. Secara fisik jenengan ya krasa sakniki iki ora pati opengko. Fisike kita niku nek ra age-age telat. Gunake awak, gunake bondo, dienggo nebus, dienggo fida,
kelakuan elek sing wingi-wingi biyen-biyen tau kita lakoni. Dadi sesuk iki nek ditimbang iki wis rada aman wong karek sing apik-apik. Niki sik teruske sesuk. Muga-muga do diridani Allah, sami do diberkahi Allah, sami pinaringan nugraha sehat waras. Insyaallah manfaat faedah dunia akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.